Wis ngungkur karo bab perkara kuwi. Kanggo sinjen kayu-ayu ora samar rek milik kejaba lek diparingi. Sinjene jangkep 30. Podang kuning. Podang kuning. Nggih podang kuning nggih. Nah saniki salindro. Podang kuning. Atur sedaya penggemar wayang kulit wabil khusus wonten Beji Singon. Oh iya. Salindro. Lajeng niki ngaten Pak Bu. Gading dalane niki nggih kalih. Terus niki podang kuning minangka sepote Mas Sandri tampil ke depan kula mundur. Lah iki wong tuwek sedelo-sedelo. Wong tuwek iki kudu nek omongane kuwi trampil. Kenyataane blas gitu. Ning nyatane wis ora sehat bab perkara siji ne. Apa? Lah tandang gawe nduk, lek trimo ngarit barangane trampil. Ning liyane ngarit lho nduk wis ora wis pokoke ndak wong tuwek. Wis ngungkur karo bab perkara kuwi. Kanggo sinjen kayu-ayu ora samar rek milik kejaba lek diparingi. Lah apa ilang mati yo. Ya apa to, Mbak? Panjakku ki yo ngelek-ngelek dalane ngene. Monggo pedang kuning. Bawa ta, Bu? Nggih, Bali, Bu. Nggih. Nah, niku pucung. Udalane iki juru gending. Ya wakil Mas Andi nek ora gending. Podang kuning. Merancang-rancang didisi dalan lho. Nggih, kula ngenteni lek nginting niku. Nginting kan mong. Ya kuwi. Nadyan wujud. Monggo Mas. Kupinge rada pelo. Temo Manuk. yang berusui. Kita manuk isu padu. Paksi golek isi podang
Bajoge dangdut Mas Kale dijaipongnya yuk Thank you.
Wis mbak mohon mbak Limbo. Punden kula nggih. Saya Pak hormat bekti kanggo para punden. Ya. Muga ora kata lumpen kanggo para warga agung ingkang mapan ana ing desa Sengon kene ya nduk ya mangestake dawuh. Ora lali awake dhewe minangka sesule saka kanca-kanca uga saka para piti sepuh haji sepuh ngaturaken gening pangaksami ingkang sakathah-kathahipun ngaturaken sedaya kelepatan dumateng warga agung ing desa Sengon mriki mliginipun dumateng kulawarga agung Bapak Tumijan ugi putra kula Wangsa ya mangestake dawuh. Muga-muga ing dina riyaya iki awake dhewe kabeh iso balik dadi kaya kang digadang-gadang kaya kang idamake ya lho. Heeh. Dadi balik marang fitrah, balik marang kasucen, balik marang jati dirine menungsa. Oh iya, jantrane lakune menungsa. Dadi menungsa kuwi kudune yang manut programe pangeran. Yang manut dawuhe Gusti ingkang mroba jagat mbiyen kuwi asale saka suci, asale saka pangeran, besok baline menyang pangeran. Oh, mengkono. Dadi dijlentrehake ana tembung innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Awake dhewe iki asale saka pangeran, urip kanggo pangeran, bali uga kudu sampurna marang pangeran. Ya, kudu balik suci. Dadi suci kuwi kudu wis uwal saka bebantaning kadonyan, kudu wis balik sing dieling-eling karo sing gawe urip bae, mligi karo pangeran. Oh iya, wis tak dawuh. Kanggo nuansa lebaran iki ya diaturake gegendingan sing sipate islami. Oh, mengkono. Pepeling diaturake iki karya agung Ki Haji Anom Surata Punden Dalang saking Makam Haji Surakarta. Ya, wis tak dawuh. Sing bakal nembangke tak piji anakku sing mijil saka Begiring. Oh ya. Ora sasing lanang iki sajeng boko. Ayah. Arep ngelep angel sinyale. Ora kene. Monggo Jeng Reni pun bawani ingkang nuansane islami ingkang nuansane atur kepiling dumateng mboten mligi dumateng tiyang sinten-sinten mugi kula panjenengan ngelingake awake dhewe ya ngelingake keluargane dhewe ya ngelingake dulur-dulure. Ngaten. Bawane kepiling monggo urip pisan ing donya tan lami nggih saged napa rukun Islam monggo kula sumanggaken merdeka dumateng panjenengan. Rukun Islam kang lima puniki Rukun Islam cacahe ana 5, Nduk. Iya. Rukun Islam kang cacah 5 ngono mari. Iki piwulang agama Nduk. Oh, mirengno dawuhe Mbak Reni iki coba bajute. Rukun Islam puniku sahabat kang angka siji
sahadat nekseni pangeran kelawan nekseni Kanjeng Nabi minangka utusaning pangeran ingkang kaping pisan. Lanjuti napa, Mbak? kang angka loro salat Kang angka loro salat. Salat kuwi asal dasar katane saka silun sing manane tansah nyambung karo pangeran. Kaping telu dening kang Ramadan nindak napa Ramadan ditani poso. papat zakat ping 5 ngibadah haji rukun Islam Digarap sigera mengko saka Mas Galih monggo dipun napa jaipong umpake sing sesek wae Mas. Mangga sing sigera ben gak ngantuk. Yuk atos kepilih.
Iramane kaya bis patas tuh. Oh, luar biasa. Karang ya Cano. Pancene sing nom iki dawuhe Mbah Kakung tenagane sik utuh beda karo nek yuswa 40 ke atas wis rada. Jadi nek 40 ke atas tuane sodo aren jarene. Ha iki nggih menika sampun dipun kumandangaken wujudipun lelagon pepeling Pados nggih mut-mut dumateng kula panjenengan sami mliginipun dumateng diri pribadinipun Linggo Sange piyambak. Pados tansah imut kalian Gusti ingkang Maha Kuwaos. Dados rukun Islam cacah 5 iki sing mentas katindakake ya kuwi poso ing wulan Ramadan ya nduk. Ya wis tak dawuh. Wedarane poso kuwi tegese ngeker lho, ngeker kuwi ngempet kuwi tegese ngulinakake cecegah kaya dawuh simbah-simbah biyen. Kaya mengkono. Aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bokor kencanane. Isine donga tetulak sandang kelawan pangan yaiku bagianipun wong melek lan sabar narima. Dadi endinge undhuane poso kuwi kudu dadi wong kang sabar lan narima lho. Ya ngendhake kamurkan Imam. Ngendhake kamurkan dadi ora mung mligi poso wulan Ramadan ki mung kanggo srana latihan. Jadi aplikasine cacane kudu ing jagat ing kang nyata kuwi saben dinane menungso kudu tansah iso cegah dahar lawan guling ora mung mligi kuwi mah. Dadi yen cegah dahar kuwi ming sing diampet tutuke, cegah guling kuwi sing diampet mripate ning sing wangel dikendhaleni ki eneng lho. Ana selaning Solo ki wangel dikendhaleni tenan ta. Nah iya. Iya mangku. Mula pamujiku tumrap pinanganten sekarone muga-muga tansah atut runtut karo runtungan. Rabi kuwi seneng kena ning ora kena seneng rabi ya, Nduk. Ya manestokake dawuh Mas. Lek wis kebacut seneng raben piye? Wis kuwi wis ben ditanggung sing lakoni. Ben ditanggung sing wis tau lakoni. Karang sing penting iso adil, iso warata ya, Mak. Sing penting iso adil, iso warata. Matna tulata barubah. Gawe Mbah Yayi masna ki loro, sulasa ki telu, barubah ki papat. Dek Kanjeng Nabi ngeparengake, Nduk. Sing penting siji iso adil, iso warata. Mengkono. Banjur iki lagune bacute sing cocok terus dibacutke tayub ya apa mak bojo loro. Men sewu Balindo. Dalam pripun. Mau wonten pamundutan niki sing kadene kula niki. Oh, ngoten nggih. Dirine niku. Kepelot tayub wonten. Nggih, niki kedah. Ngeten lek muni anu Mbak, sampean tak cukukne jajan kok aku gekno kepelot jare. Nggih. Lah lek nanti gekne paling yo ora dicukukne jajan mah. Nggih. Cocok. Mengki kan mau kula gagas-gagas kok kendangane Tulungagungan dereng medal dadi niki bar kepelot dadi wong iki atine kepelot bar ngono engko wis oleh siji nambah siji ngono kuwi terus bajute bojo loro. Oh, pas ini momennya pas. Nggih, monggo dipun pinangkani kepelot mengke kendangane ditayubke kersane para bapak-bapak, para rawuh sedaya ingkang karem beksa saged tindak wonten sacaketipun pepagungan. Nggih, ingkang minangkani Bu napa Mbak Yuni kepelote? Nggih. Jumenengaken Mbak Yuni ayo kepelut. Kepelut. Engko kendangane tayub Tulungagungan.
suwe kangen ora krungu swara gong wis sewulan utuh. Ya kepara nyoto Mas. Dadi yen krungu swara gong ngene iki rasane kok kaya cepet men wengi iki mau. Wah ya. Oh, murwakalane ya rada digasiki dadi kanca pengawit kersane sing jangkep nabuhi Ibu Sinden ya kepareng Sinden. Tapi penake ngono, dadi engko lekase rada bengi wae ruwatane dawuh Mbakku ngono. Dadi Sinden juga dilarang turun dari panggung. Ayak iki lek ra disindeni ya ora penak lho. Jajal to. Nganggo eling-eling to. Saeling-eling apa ladrang Wilujaya ora penak ati sindeni. Mbah Toimin ning gampang sesere kaya kitiran kok mos ora diimbangi. Iya, ki mang dipapak, dijemput. Piye? Dijemput. Tak kira. Lek omong karo aku sih rada seru lek makmu wis rada tuwek dadi rada. Ngene aku kira tek fungsi saiki. Aku ki wis sasi ngempet ta, iki poso ngempet iki karek riyayane. Oh iya. Karek riyayane, Nduk. Dipun alon-alon. Mau kepelot sampun dipun aturaken wau sing anu bojo loro. Bojo loro kita sajikan juga dengan sajian tayub. Oh iya. Selindro to, Mam. Selindro. Bojo loro sing versi selindro kan. Sing ngaturke iki sing dereng Bu. Nggih. Bojo loro, Bu. Nggih. Nggih, lah wong siji ora duwe kok loro. Dalam pripun? Siji ora duwe kok loro. Lagi nyaruk mriku lho, ngajeng-jenengan pirang-pirang ngono. Nyaruk kaya apa kacang? Lagi dicaruk terus dijimpiti siji-siji saja sing cocok sing pundi ngoten iki. Lah ya ora duwe. Jenengan grayai mawon nek sak 100 disaut ngoten mawon ta. Sing ngendani wis lewat. Ora, boten niku panutan kula kok boten. Pak Guru kula. Ngaji ilmu kula. Pak Guru. Nggih. Iki bojo loro dipun aturaken dhumateng para sanak sumitra ingkang taksih kepareng pinarenggah. Nenggani alang ujuripun Ibu Cange. Wah ya. Monggo dipun pinangkani Jawa. Ya yo, bojo loro dados.
wong nyanyi. Lah sing tak jedhet malih ngendang dadi yo tak wedoki tak lanangi. Layak kok piyambak mawon saged dua-duanya dadi dipeni. Iso dobel to kuwi niku. Iso medoki, iso lanangi. Iya. Layak ora butuh kancane. Lah cok piye kancane yo dipikirno. Yo ora no, kancane wis duwe dhewe. Yo. Kancane ra butuh kok. Mboten, ngeten tegese kancane napa nggih enten sing rong duwe, ana sing duwe ngoten niku nggih sapa ngerti. Sapa ngerti ngoten. Lah sing bedhok niku sing ngejes niku napa duwe, ora duwe. Ora wani, ora wani. Lah mila anu Bu, ngoten niku lek panggih lare niku nggih jenengan tuturi piye carane. Amrih kendelipun ngoten lho Bu. Oh ngoten. Jenengan tujuan mengke lek berguru teng pundi ben kendel ngoten jenengan tujuhi arahe nyanti ngoten. Bisa. Arahe ngulon wong ngetan. Nah, nggih mrupat gunung napa? Oh, ngoten. Sesuk ben kenceng bocah niku mengke angen-angene iki lho. Nggih cita-citane. Keren kenceng ta niki. Alah Bu, lemar-lemar kok kenceng. Lah nggih. Lah nggih sing mare niku jerose ben kenceng napa ben kenceng. Anu, napa TKT niku lho Bu kersanipun kenceng. Tesih lare. Nggih, wong jenenge bocah belajar ta. Ngoten dados niku wah jan. Niku nggih dalang lho Bu niku. Saestu niku yo dalang. Nggih. Wingi lomba teng Surabaya nggih katut nominasi apa dhek lakon 10 lakon. Ora nganggo co, Mak. Mudak lakon tok. Lakon tok. Heeh, iki katut lho Bu niku, kejaring nggih. Terus nomor pinten? Nggih nomor setunggal niku dilalah ning dhuwur dhewe lek nulis niku. Katut Ponorogo nggih katut, lan dilalah galek nggih. Pukul lah terubusane kanca generasi dalang niku masih ada insyaallah nggih mugi-mugi kabudayan iki anu nggih niku panggah tembur mawon pokoke. Pripun? Mugi-mugi terus tembur mawon. Jenengan belajar ngesor barang lho Bu. Ngene tegese iki ora diangkat terus, dadi wong ki pangidepe ya kudu diungkapne diudukne ngoten to Bu. Lagi ngoten to? Oke. Heh. Aku juga nambah-nambah yo. Aja aneh-aneh, ndak bareng nakal Besar nang dhuwur nang pinggir. Minggir barang. Eneng to, nduk sing minggir barang. Ketok eneng mbah to ben yo guyu. Saja ya roh bisane kuwi. Carane kok pinggir yo piye ngono iki. Gak bisa. Malah penak ora patek pola. Ngendange lho. Ngendange lek nundungi ngono. Lah sing ngendang ki apa krungu wong bute mangan nek mau nang arep jawab. Napa dahar niku? Nembe dahar. Ben lemu. Mbuh apa sing dipangan kae ketok-ketok. Jenengan sentimen men karo sing ngendang ya jan kumen. Are ora awean. Oh, ngoten. Mlecing nggih Pak Fit. Medit. Jan. Mon apa nya? Niku beda lho. Medit karo nyedit ki beda lho. Nggih kula. Kok unine kok sing seru ngandel omong aku rada sidarukan lah. Oh, medit apa nyedit ah. Nyingkur mangkes metu Bu niku. Dereng to lah iya. Nggih, dereng metu niku sampean tokne mawon. Ayo le ditelepne le. Kendangi le. Wiwit tane nyingkar nyingkur ngrasake sing demung mang ning sing ngendang ditakoni piye ning kono apa ya nambah ning luar Jawa lek ning omah kok mulih kok nyingkar nyingkur ya Wis dadi lho. malah wis Iya. masalah jenggayi lingsan yang kemutan lelampahan kang muri
Tok main. Jarak kembecek. Diteno nongko patet songo tak kei umpak-umpakan lho patetane. Ben. Kembang ira kudu dikendangi lho. Kembang ngono kok yo kaya kuwi. Nyongo. Awas ya kendang nggo ngantuk. Tinggal naik. Ngono. Bolo pemusuh ora aku. Tresno tulus sapira iki mengke lali malah. Nah, semono lho karepku yo ngono. Tresno tulus nadyan ingku bukasmo. Greget saute iki oleh sing ngendang bareng iki jan nyendal pancing. Kok ngarep disendal sing mburi nyakot. Mbak Reni sekarang. Nang yo kendang nyakot barang iki. Ora lho Bu, niku ngeten lho, prinsip teng kerawitan sendal pancing tegese sing arep nyendal sing mburi nyakot ngoten lho. Cirose Pak Bibir rak ngoten, sing mburi nyakot ya Pak Bibir. Iwak niku lho. Iwak niku lho mancing lho sendal pancing lho. Ekor ngemut kok ora Yo alah. Tes. ora nyokot. Yo, iki jam piro to iki? Bareng ngaji kok kaya gamblus libur iki. Yo, jam 12. Monggo, Mbak Reni. Nenong.
mangsaku bengi mentenan kok, Duk. Bar leren sesasi dasare